Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae pagi ini. Karo nyelepo sambel. Yuk berangkat yuk. Eh Salim, Pak Pak Gatel, Salim. Malah marai. Wes sayo. Iya. Tok. Ayo medun, ayo medun. Oh, jenenge aku dhuwit. Kayak lho. Eh, ngono blesetna tibone. Ora yo menyek. Bensine jek apa ora, Mbak? Bertasi di IG. Kok nek gedang mulai. Jak bensin. Wes ayo medun ayo. Ben. Pegangan, pegangan. Iya. Ya. Apa yang nyervis mantar di padi budal baru mengutian. Dulu, ayo. Itu pula. Kon buka. Ya. Tapi ini mbak tiga. Tak juga, tak kon buka tak. Saya sedih lah nyelepo sambel. Wah, sudah nemeratit. Ya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Maknya Official. Siang ini aku gawe pentol, guys. Duwe sisa daging rencanane pisaran mae. Sisa sakmene lho pemerintah. Tak gawe bakso. Ayo pantau terus carane gawe bakso gede. Mari kita tonton gawe dengan batu Rico Glowing hari ini main ning di mareke. Njuk pur suwek kabeh kok. Karo ning kono kok. Kae mae nelakon bakso Budi di Terminal 10 seperti biasa nomor BA-ne enggak diganti sampai sekarang. Alias Mbak Nita dia dari sapi. Adonan bakso jadi tahu sapi pertan bakso dan apa kayak MDM aja nih buat aku rara sih muteng jauh kuwi mana jauh aja neng jero carane gawe bakso piye oke
wes nek aku yo manut. Pemirsa, cukup sekian iki aku mantung akhir gilinga daging ning kene mesti ora tau dibayari iki belum. Matur nuwun yo geng lanjut didongan-dongane. Tokone daging iki pokoke laris terus, pokoke diparingi seger waras, panjang umur sikile tambah akeh. Dempon maneh entar amin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Bikin pentol. Oke, dadah.